aja sok nesunan. Aja jugetan. Aja dilebokke susu yu kene. Susune. Pelanggaran. Sama sing ngene. Dit kuwi. Oke ora. Mentu. Neng mau ngeloro gak rahimbu-himbu. Wow, ora produksi ta. Ora. Kayak suaranya gede banget ya. Iya. Kan ben mantep ngoten lho. Iya, ben mantep. Nggih. Wong wis liyane wis mantep ya. Suarane kudu mantep ya ta. Semangat. Oh. Ora apa. Ki delon ki kene ku ki. Ora apa ana jakune. Ora ana, tepung isare. Ndi? Oh, wong genah-genah ki wadon asli lho. Ya wis. Wong wedok tulen berarti. Tulen iki ki, aja maido. Urung tau weruh anu kok maido. Santai wae. Cah cilik. Ayo. Sekarang lho kok. Jan Petruk lara kowe nulari. Truk truk kowe iki atek iso dadak lara barang ki ngopo mung arep nagih janji kok. Truk. Tangi le. Iki kok petengan mbok diuripke lampune, Truk. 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 Le. Iku cah bagus. Iki wancine gara-gara, Tru. Iki tak rewangi le gara-gara ora ning ora mbah. Tak aku ngalahi ning ngomahmu wae ra apa-apa, Tru. Tru, iki lho di tak yadi-yadine. Iki tak gake kelengkeng karo anggur iki lho, Tru. Tangi, Tru. Pangan dhewe lho. Ya aja ta iki kaya ngono ra gong ora. Ah, matur nuwun yo Kang Heri. Heeh. Matur nuwun ya, Kang. Hooh. Mbok suaramu kuwi nganti ora. Ora sedaya tenang aku. Ayo wingi ming wajahe Purontawati sing tak impekke. Aku ora kuat-kuat tenane engko kasih ra kelakon rabi karo Purontawati. Ikhlasno kakangmu ya, Kang. Aja ngono. Yang jeneng jodoh, rezeki, pasti kuwi wis kodrating Gusti, aja sok diselaki, aja sok ngowah-owahi. Ya. Iki ngene si sandene aku tak omong karo kowe ya, Truk. Piye? Mau sinuwun Darawati dawuh karo aku. Nek kowe kepengen rabi karo Dewi Purontawati, kowe kudu golek senjata cakra. Ngono, Kang. Heeh. Kowe ora kena mengenak-enak turan ngono ora kena. Ha iya.
Aku Bagong wis ketayalan, aku nunggu kowe nganti telung dino ramuleh. Mergo aku ki tresno karo kowe truk, iki wancine gara-gara ayo do tetembangan, tak tes nembang apa piye? Bunga celuk selendang biru. Iki sing kagungan dalem ngersake. Aku alergi larasan ngekian Kang Gareng. Pagi ra iso pleng karo larasan. Ayo wis ora. Wis engko kek engko senjata cakra digoleki ning asing kok kelakon kowe ngentuki senjata cakra. Kowe kelakon rabi karo Purantawati. Tenan aku ora kuat-kuat tenan iki Kang. Ra kena ngono, Tru. Sing jeneng wong urip kuwi ku lelakon ki adile dilakoni. Ora kena njur ngono kuwi. Ayo. Kedep. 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 Sekaloro. Kedep tas mak. Kedep. Mah kaya juragane bataku. Ngopo Mas nggae bataku? Iki anu. Iki skema sirahku ngene iki dadi tak gawe akeh batakone. Kedep tes makku nyala tekan Kang Gareng. Ya wis aku wae, mengiki aku wae. Mengiki aku wae. Kowe wae. Aku ora kuat, aku agak alergi larasan gamelan ya. Wis gak dianu reng diwiwiti lek tembangan. Mesake Petruk iki ya awake dhewe ya karo munjung gendhing-gendhing klasik nggo Petruk. Iya. Ya karo awake dhewe ya ndonga muga-muga Petruk lakon rabi. Heeh. Kedep tes mak aku nyawang srendang biru. Kacek urung. Ono wong lara kok kaceke obate gendhing. Weh. Nek seniman iki ngono kuwi, lara ya tambane ngrungokke gendhing-gendhing, mengko iso enteng iso lali suwe-suwe mari. Ya tak dongake ya, Truk, muga-muga kowe nggalo pancal bumi. Wis. Apa? Kowe iki kok ndongake kok elek timen. Pancal bumi iki apa? Pancal bumi iki mati. Gua blok sekolah ora kowe iki. Muga maksude muga-muga enggal mari ngono to. Hah, pancal donya, pancal bumi. Ngawur nang ora. Ya sori Truk, karang ketrikel cangkeme. Ora apa-apa kowe iki jan bocah sing goblok tenan kowe. Kowe wis tak sengiti wae. Tak piye? Ya ning Ndrawati yo. Sawang sinuwun Kresna. Ngopo ora kelakon rabi, kelakon-kelakon maton kowe. Apa ngentuke senjata cakra? Piye larang ngentuke awake dhewe kok ngene kok? Ya wis engko nek wis mari kek digoleki senjata cakra. Heeh, ning aja suwe-suwe leh mulara kedisian Ndara Lesmana. Kedisian mbok wis nah. Anyelake. Ayo Mbak Tias. Mbak Tia, iya. Bol aku ndelok ning YouTube Mas Wariso kae tulisane Tias. Yo, iya, ayo. Anyei. Kang Gareng, apa? Iki kaya ana sing kurang sindene. Heeh, bulia ora tindak, ora mangkat. Waduh. Lah ngopo? Ngindari mergo Pak Ipung mangkat.
Ya ora toreng mergono keperluan kontrol rutin garwane wo ngono to. Tak kira nek pekne Pak Ibung mangkat jur buli ora mangkat. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru among nginahi hati sing nyelentrem Pak Gondo lanyuk. Solar tekan batin setiamu. Ayo Pak Wariso dhewe. Selendang ayo Batiu, Batiu sapa? Anu Butia. Aja ke mana? Ya. Tetepun janjimu selendang biru. Menganggur sing Mas Roni ka anggone nembang sinden liyane kok di kendangane di kae ra serius. Oh ya. Saiki ayo Mbak Anggi dintake Mbak Anggi. Menle ngendang kuwi. Selendang biru among ngenai ati. Aku geriroh Pak Ipung kudu muni suluk mereka den prayetno. Pak Ipung ki bokonge bokong Semar. Nara tekan batin setiamu. Sumanto nginger kamera. Sapa iki arepan? Majrone. Ya cedeng aja. Aku bae selendang biru. Es. Tatapan janjimu selendang. Tak. Aisyah, apa nih tru? Aku pengen
gembira lo koreng. Oh ya, sapa sing tak konano? Parjo. Oh ya, sing wedok. Sing wedok, Mbak Tarni. Oh ya, men saut-sautan ya, terus. Ayo kita cekel mikir Parjo. Weh sabar. Iki lara kok getak-getak ngono iki ra kena. Ninggal pengewe-ewe gendhe. Ora ngono kuwi. Ayo Mas Parjo. Wingi dolan nang ndi, Bu? Nang kembira Tino Minggu Torneng Gajai Ona Ontane Ona menang iya dino minggu torneng gajai ono untane ono Andan yang ger keturutan, ger kelegan ngono kowe. Iya. Tinggal turu. Yo. Pokoke iki anger wis ngene iki. Ngono kuwi. Kelegan tenan Petro kuwi. Ya iya. Ayo, iki arep nembang apa ne? Iki mau ana wuyung, ya. Apa kowe? Biasanya ngger ngono kuwi sing nyelentrem ngentot di mic. Gilane ra iya. Saru dinulu. Iya. Iki mana wuyung reng? Ya sapa sing minangkani? Engko wedeng wuyunge? Ya iki ana Mbak si apa Mbak Via aku ya. Tak tekno ya. Men arep nembang apa di kei pilihan? Heeh, men milih dhewe ya. Ayo berdiri Mbak Via tak sepotane. Hey.
Sugeng enjang Mbak Fia. Nggih, sugeng enjang Mas. Bertemu lagi. Nggih, alhamdulillah niki. Nggih. Angger ditakoni ngono, Mbak Fia, apa? Lek nyawri ngono kuwi. Suarane gede banget ya. Iya. Kan ben mantep ngoten lho. Iya, ben mantep. Nggih. Wong wis liyane wis mantep ya, suarane ya kudu mantep ya ta. Semangat. Oh, ora apa. Aku ra wani nek arep sing siji iki. Iya, iya. Sing semangat nggih. Nggo sapa? Nggih jenengan. Oh iya, makasih. Sampean ding. Heeh. Tua aku kok ya. Wah iya. Jenengan arep nembang apa, Mbak? Iya. Apa ya bingung aku. Mau neng transit nembung apa? Aja bojo loro. Neng transit ki nembung apa nggih? Anu, kembang rawe. Oh, kembang rawe. Ana bawane ora? Mboten, pun dangu mboten di anu ta. Mboten melu. Heeh. Mboten dipinangkani ta niku. Iya, kok bawane kembang rawe iki kukur-kukur. Hah? Bawane kembang rawe kukur-kukur. Kukur-kukur. Enggak kukur. Teli ta kembang rawe? Iya. Elek banget. Berarti ora apik ya kuwi. Eh? Ora apik jane. Lah enggak teli kuwi mau? Maknane lagune apik ning nek oh. Kembange rawe kuwi iki ora kepenak ning awak. Enggak teli. Oh, enggak teli. Nggih mboten sah cerak-cerak kembang rawe jenengan. Ya. Dilancarke ya. Nembung karo Mas Menrok. Mas sinten? Menrok. Sing Bonang. Sing pundi? Sing Bonang. Apa jenenge? Saiki jenengmu ganti to, Mas. Mas Ento. Metu ndoke ora? Metu. Neng mau ngloro gak ra imbu-imbu. Wo, ora produksi to. Ora. Kaya ndok bebek ngono kae ora? Ora. Kuwi mentok lanang kok. Oh, nek mentok lanang ki ora duwe ndok kok ya. Ora. Oh ya wis nek ngono. Ayo. Yeah.
sir saben dinane saya suwe saben cecer nyekel tangane banjur ngomong mas ceritane wong seneng tunggal sama matur nuwun ya, Bro. Matur nuwun nggih. Matur nuwun ya, Bro. Nggih. Yo piye to nek anu ku lho apa? Naken Salim. Ora. Lah terus sinden gentro ka kepiye adane? Lah aku ki lagi arek api anu lho karo kowe. Wong kowe wis minangkani requestku. Ora. Api ana kan nek ciri khas sampean kan sinden gentro. Tetep kudu. Oh, ono. Kowe malah seneng tak seneni to? Lah iya ono. Si Cina yang ada lho apa? Meradeng nganti ngos-ngosan gue yuk. Ora ya, iki mau kan ora banter. Eh? Kan iki mau ora banter, jadi aku ora capek. Lah kuwi ngos-ngosan ngono. Iki pancen dasare ngene iki ora sang ngece. Yo neh, Mas. Iki pekar kok Mas? Kaya ngene kok Mas? Iki deloken saka dhuwur tekan ngisor. Apa ketok le Mas? Ketok. Glo ki delon ki kene ku ki. Apa ana jakune? Ora ana, tepo isare. Endi? Oh, wong genah-genah. Ki wadon asli lho. Ya wis. Wong wedok tulen. Tulen iki ki, aja maido. Orang tahu weruh anu kok maido. Santai wae. Cah cilik. Ayo. Sekarang lho, Bang. Nuwun ya, Bro. Oh, Bro. Sabarane ora ya, Bro? Ya mau ora pesen ronde kok. Ora. Ya wis ora entuk saweran. Ora sah. Iki wis apa? Wis nembang. Heeh. Iki Mbak Saras genti bagiane. Tak sebutane Mataraman wae ya. Mangga. Pripun iki kenapa? Eh? Kenapa? Astagfirullah. Lho aku ngomong alus sampean ora krungu. Lah ya aku iki jane krungu kenapa ne kan ya wong iki nganggone basa basi ngono. Oh, lha ya mulane nggih pripun? Nggih niki ngeten sakderengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lajeng lajeng nggih mpun keperluane pripun niki keperluane anu Mbak enten mriki menika
kula badhe ngresahi dhateng panjenengan. Mbok pilih lilanor suka lan penggalih kersa pun paringi ngampil. Tigang dosa mawon mboten sak kata-kata. Tigang dosa napa? Hah? Tigang dosa napa? Tigang dosa. Apa sih? Iki mau anu apa? Arep nembang apa jenengan? Apa ya? Apa Mas? Wisa-wisa wae semapet. Napa sih alus napa sih rada grunjal? Alus ora apa-apa grunjal ora apa-apa. Alus ora grunjal padha wae Mas aku. Gambir sawit. Ora onang-onang sisan no. Ora apa-apa. Apa ya aku kok malah ngebleng to iki. Apa puspa warna apa-apa. Wih halus banget nek. Gelo, gelo. Eh? Gelo wae. Oh ya gelo. Setu gelo lo. Eh takbiran wae po. Iya ya. Apik wi. Napa? Oh enten sik nyon liwong. Oh liwong ya. Liwong, Pak. Liwongnya api enak bareng-bareng lho. Ya yo tak kancani. Piye iki? Ngir, liwong napa gelo? Liwong. Lewong, lewong kok karo tak udik ngono kok kaya ra lila to. Lila aku kena. Aku ki ngeguyu wong nesu ki lho. Sapa? Kuwi. Ana sik nesu to. Ana. Kok mau sore ulate wis kok peteng. Ye, mbok maafan sik saliman sik. Lampu aku ora ngapa-ngapa dino sak. Lho, piye to? Ayo aku sik luwih tuwa ge, kalian ki do maaf-maafan. Salim Dek Mega. Botol lho iki, botol. Iki botol, botol tenan iki, botol Idul Adha. Oke, bapakmu lho. Dari pengewo-ewo. Eh salim-salim dulu. Oh, ayo. Apa? Tidak boleh lama-lama marah-marahan aku, wae. Lah. Prantek puno. Lho kepiye ta, wes tak saiki salim sik. Yo, lebong. Lemora. Aku kok ora nyanyi lho nek ra salim. Lemora. Ya wis, aku nesu genti. Lho, piye ta iki iki? Aku teko-teko. Ya saiki gelutan wae. Aku tak dadi wasit. Gah. Wah, dadi dalang kerusuhan aku. Cerhatnya apa? Apa apa? Apa? Denenge gatel joget. Ana. Golek kacamata kacamatane ngene. Oh iya. Iki nggon aku ya ana. Kene. Kuwi. Ah bekas lebek we. Iki lho di sini. Bekas beleken ta. Tak umbah kok. Ayo. Tak umbah. Kuwi. Ngene ta rek disilehke kancane. Tak umbah. Ora kuwi dume nesur aku disileh. Sing nesu we kowe. Gendang to, cekat-cekat selak awan. Ayo kita njerum. Ndak ora mulih-mulih ya. Selak dibeleh. Wis ido ora kuwi lene su kuwi. Sido. Eh aku ki ala-ala aja dilangkai engko nek kecut. Eman tak pangan-pangan dhewe kok. Engko dadi gedhe. Mane derek nesu gek dono sonano kono. Eh ora. Ora pareng nesu. Mega kuwi kok malahane. Aku meneh ora sadar dipangan nek kecut bekasku. Yo wong iki rek galake kaya. Tak del. Sajia. Sajia. Kepiye kowe mau? Sarjia. Yo. Sing tengah kuwi Sarjia, sing kae tan tan kae Pariem. sing kae iki Parjio. Parjio. Sing kula dhewe iki Parjiwati. Nyalah di ape-ape. Oh, nek kono di apa nek jeneng wong wedok? Jeneng wong wedok Parjiwati. Lah kowe kan laki banget to jenenge kowe. Apa ya? Ngece semu ngece. Makane aja sok nesunan. Aja juget. Ya aja dilebokke susu yu kene. Susune. Pelanggaran. Sama sing kowe iki. Dit, kowe mau disensor lho, guys. Dit, astagfirullahalazim kleru aku. Wes ayo. Ngene iki wae. Yong. Malah kaya panda. Ayo. Apa mak bluk ngono mau? Ya ora apa-apa karang ya berbobot sih, Pak.
pada ketek margane ora duwe ira. Iki ora ana candelane. Sok tuku ning sarpaing. Kae-kae ana sing gumoh kae ndelokke kowe. Sapa? Kae ke sebelah kono kae do gumoh kae nematke kowe. Lek ngupar go mau lho. Nek aku ketoke ora, Dik. Nek aku kayake ora, Dik. Lah kan aku kelangalingan kowe ning kene. Lah kan aku cilik. Apane? Kae-kae ora trimo kae muni kowe cilik. Plinteng kok kene. Kira iki karo dadi barang e. Ora apa-apa, ning ka aku nek dadi njaluk edit. Ora ya ora tau aku ngono kuwi. Ya wis dadi njaluk edit. Jadelke Mas Kimbol marem kuwi. Tunjung peng terang. Sapa iki? Sabda Panditaratu. Sudah, terima kasih. Mas Blendris, mikmu kutan kopi, Mas. Orang lu. Wis do sak uni-uni mu cah. Sing nesuki sapa? Genah kowe ngono kok. Kene cengengesan.
bro. Isa nasi cipi nangkanira. Sapa sekan minangkani? Iya. Evia wes. Pacar terus. Evia baik adalah. Ben. Anu baik. Sapa Mbak Yoga? Karo Mbak Niken. Mbak Niken. Minangkani Wuyong. Ayo ngatut. Piye Mbak Niken kok kaya lesu? Mboten. Semangat. Mboten lesu kok. Heh? Semangat. Wah iya. Kepiye arepan? Iki mana pamrutan Wuyong? Kula wau nggih wonten pamundutan saking apa? Pak Sukamto nggih ngersake lagu Gelang Kalung. Oh nggih Gelang Kalung. Nggih spesial kagem Ikatan Keluarga Candirejo. Wong nggih. Oke, ayo. Apa niki? Oh Gelang Kalung sih wae wis lintru sing sing ngantep suasanane. Iya. Ki ora nganggo parga lho. Ora. Mengko ndak kelasrah. Kelas rahi sepira iki lho selendange. Ora. Iki ora nganggo selendang te. Ayo, syukur ra keblegon. Ayo. Langsung mawon.
Kamu berharap ya. Yo. Kulang kulang pasti. Pasti aku. Matur nuwun, Mbak. Ini kan dan Pak Yoga. Iki jane nek wuyung iya. Kelangan. Lah iki. Batine sing delok matane. Tak tahu. Ora apa-apa, ora apa-apa. Petro. Dole jari loro. Kok iki simpitane ra diisi are tak jipuk Pedro. Sapa kae Kang? Pak RT ya. Lah ini opo simpitane mbok disawang. Wah, Bapak Semar endi Pedro tak nyawangane? Monggo kula aturi rawuh mleben mriki wae. Tuncong rate bang turu nggih tak nembang lir-lir kan Petruk tangi atik le kok cakole nganti ngadi-adi timen wong tuane teko malah ngepenakke turu mangga Pak nembang mah heeh mir tak ngrungokke suaramu mir lir-lir ture bosumi Yeah.
sik menengo sik aja grup ya kan. Nggih. Bapak Semar. Aduh le, kowe kok awakmu kaya ngono. Kene ngopo? Kula lara mergo kula tau dijanjeni kalih tiyang. Lah sapa sing janjeni karo kowe terus ora di? Ora diipin Bagong anakmu kae. Nggih. Wah, angger wis ibune turu ngono kae mongko kepengin mi. Kadang kala ya ora apa-apa lah. Ah iya, dole. Petro, sapa sing janjeni karo kowe ora dituruti? Sinuwun Darawati. Petro ora kuat matur, Pak. Matur ana lho, Garing. Petro kita dijanjeni karo Sinuwun Darawati nek dek iso nemokke pustaka James Lima Sada. Dheweke bakal dirabekke ya saiki kok urung keturutan Petruk lara. Hah? Jadi kuwi lah apa wis ana sing semeneng Ndorowati nyatake bab janjine Sinuwun Ndorowati? Wis Pak, aku mau sing suwaneng Ndorowati. Ning malah ning kono ketemu Begawan Durna. Ning Petruk ya wis di wenehi, aku ya wis diparingi dawuh karo Sinuwun Ndorowati nek pancen Petruk arep Rabi tenan karo Prontawati kudu saguh golek wujude Sendata Cakra. Satra sarate pandam sumulong syukur. Madang jroning pasaran nani wadana ramura mukalingan ngangrangan sang tiyang. Manahenggung sumungkam kuling sangga kong mangrarapa babuhe maneman menaran sing balung ayo dole syukur ora kowe iki nek suluk toto sik ah jongkolehku gugup kowe Petruk. Kowe wis neng sing kroyo-royo saka Karang Kadem, saka Karang Tumaritis tekan Ndorowati. Direwangi nganggo sira peperangan, adimu Bagong wis labuh karo kowe. Saiki mingkari kowe sing kudu saguh goleki Senjata Cakra. Mengene awakku lompon mari. Lah nek ngenteni awakmu mari arep tekan sok kapan? Ayo. Ayo. Gerang tuwek gede gerang kok ngadi-adi awake ora kena kaya ngono kuwi ora kena ngepenake ora kena ngenteni wahyu nibo wahyu kuwi digoleki ora ngenteni tibane Petruk. Mareka ten prayetna semurire semurire ka balik titiyane gandayane tresunya purnama sasi ing ngono kae ngono kae wong iki nek larane ming aleman monggo janjane kae iki ming selak kesusu arep rabi to lah iya aku ya roh kak. Apa Petruk iki kok ana lara kok mau tak tinggal ning kamar mandi kok ning nggon meja kono ana soda gembira sing gawe sapa terus kok ana ndok ceplok karo sego bareng sapa sing gawe ora nala gareng wonten dawuh Pak iki aku kok kaya rasaku kok kaya rada ora kepenak lah pripun ayo suwane ngamarta iki aku wis rada suwe ora suwane ngamarta nggih Pak klungsu-klungsu nuruti krenteke ngati laku ning suku monggo kula dherekaken Pak Semareka den prayetna semurire semurire kok balik
yang siswa matur marang matur marang risang moho yogi sami prokati paran kanasaning yang utipati Yogyasari ning Warno